lagi sudah jumpai Dani Pedrosa. Walah nungging. Jualan yuk gratis by Langit Pay. Pulsa, paket data, PBOB dan lainnya, Langit Pay Digital Indonesia terpercaya. Transaksi cepat dan mudah. Langit Pay sesuai kebutuhan toko seluler. Jadi nyaman. Di Langit Pay tersedia pulsa, paket data, voucher data, game voucher, token listrik dan lain-lain. Tukar poin, untung maksimal. Bonus tambahan, melimpah. Laporan harian secara otomatis untuk menganalisa nilai jual dan keuntungan. Mengalami kesulitan, gak perlu cemas, 24 jam customer service siap melayani Anda. Jadi tunggu apa lagi? Download aplikasinya sekarang juga di Play Store. Langit Pay, karyane wonge dhewe. Aduh, cemburu kurang seprapat yakin. Ganti kece sih jangan tau terus nih ya. Muat mulut malah rata kata kak. Banyak bangku. Aku bangku dulu kok rata kata kak. Tinggal deh yuk iya. Nanti awan. Nanti tekak gue. Tinggal. Hei Dinda, masihkah di sana? Kau endapkan rindumu hanya untukku. Apalagi? Pastikan semua tetap terjaga. Indah kisah yang sempat terhenti. Sakel, sawang, apa-apa nih? Apa maning? Apa sih? Kok jeneng ngokatok biru kebriwe sih? Jeneng apa nih katok biru? Ya, yeah, wong si jeneng daftar kerja ini ngokatok ireng, ireng putih. Jeneng biru nang apa wis, Jel? Ya, yeah. Wis manu bae, daripada kuen ku tekan karena urung si damle buskon bandi. Ya, ya, ya lah. Bro, sage wisawan malah. Iya iya, ngukat mau bangun tani kowe. Sage cepetan. Oh. Ucah, suwe neng apa mana? Iya iya, nunut berang, banyak gue juga makasih. Sisit. Ge, kowe ya katok kireng katok kireng, tapi aja kayak gue dobro dobro, gue kepriwes sih. Ya nah, apa sih penting bawa kireng kan? Ah, bulah karep karep mau. Usah ribut lah gue semangat kowe juga. Sawan ribut banyak kowe. Tukeran? Oh iya bro, kayak dewek ngomong-ngomong kayak ini orang ya? Bulannya kayak sawan, ngebut ya? Ngebut? Ya oke oke siap. Yeah, ngebutnya coba terbanter. Ya si kepriwe mau ngebutnya banter. Ya ngebutnya sing alon, alon-alon ngebutnya. Kepriwe ngebut alun-alun, mau ngebutnya banter lah. Wis manut bae ngapa? Wis lah. Pastikan semua terjaga. Pastikan semua terjaga. Pastikan semua terjaga. Oh, oh. Nama bro? Nang apa sih? Nang apa sih lagi mandek sih? Orang melaku bro. Ya ngerti orang melaku, nang apa nu? Orang gelem melaku gue yakin. Aduh, lagi keberi ben bisa melaku. Ya nanya duit teh. Duit keberi sih? Ya iya, aku awet duit menyong. Terus nanyong gue tuku bensin, men motornya bisa melaku. Kayak gue bro. Ngeri ngomong be, ketengan bensin tidak muter-muter. Ya sejaluk muter-muter kan kowe. Mukari lurus top gue kepenak, main muter-muter, muter-muter alun-alun. Ujar kok, mau bawa seragam kan keton gagah, bro. Keton gagah, tuh ini dewa ketampak kerjane, ketampak beurung, keton gagah kepriwe. Yus ini dia nih duit. Dua duit kerja beurung duit. Ya terus siar kepriwe, bro. Lah nu boleh bela. Lah si kepriwe ini malah beli. Lah kowe ke bro, ke jam pira, jam sanga, bok dewa panggilan jam pira, jam bolu, bok. Ya kowe turu bae sih. Turu bae, kowe mawi kentangan bensin. Ya kowe turu bae. Kowe turu bae. Kowe mawi kentangan bensin. Kowe turu bae. Mawi kentangan bensin. Kowe turu bae anu. Kowe anu turu bae. Kowe. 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 Kowe
lambu lah, nyong bali bae lah. Oh. Lho, enteni. Lambu. Lho. Sit. Nyong kayak kenal mobil iki lho. Iki kan mobilnya Mbak Ida. Tapi apa iya sih mobil Mbak Ida? Cek deh lah. Bener. Bener banget ya mobilnya Mbak Ida ya. Daripada orang sudah makan kerja, mending dolani bae. Tapi masuk motor kayak gini. Ah, mending hilang motor bae. Cocok banget. Sugeng Riyadi, bro. Sugeng Riyadi, Sugeng Riyadi bae pernah. Wis bola-bali kowe mana Sugeng Riyadi. Wah, mesti ana butuhe iki. Sugeng Riyadi sing wingi baru nyelang duit. Ngerti bae, bro. Ya nyung apal karo lagumu lah. Ilang motore, bro lah. Ora oleh. Klamite sebe. Wah, tukang lombok. Nyu tukang lombok, bro. Tukang nyelang. Lah kowe bar nyelang garing lombok. Lombok apa sih? Lah kowe wingi nyelang duit jero ngelamar kerja. Lah siki malah nang kene. Lah iya bro, nyuap ngelamar kerja tapi kentekan bensin, mulane nyelang motormu. Oh. Ah, wah, wow. Ding ini kuncinya, bro. Ya, singgih. Ih, ding malah singgih, bro. Singgih lah, ya. Loh, nyelang nyong. Men pada karo kae, kan abang-abang, bro, ya. Ya. Nah, oke, kunci iki. Sebenarnya, bro. Jo. Hati-hati, iya. Chat. Oke, siap. Aman-aman tenang gue, bro. Oke, wis wangi. Nah, klambine main, wis gagah, turan motornya juga main. Sigi kari berangkat. Oke, berangkat. Apa ge? Walah, Jan. Kentengan bensin kok. Main-main kok bisa nek kentengan bensin sih? Kayak iki abot gelem nuntun, mending motor elek kentengan bensin ora abot gelem nuntun. Duh, kayak iki main-main tok. Ah. Pokoke brum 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 bisik temen sih brum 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 geng geng mengi kula mriku nges nges nges. Waalaikumsalam. Selamat siang Pak Polisi. Siang. Ono apa Mas? Ora apa-apa Pak Polisi. Ya lo ditilang po? Tilang. Lengkap ge Pak Polisi, motor apik, surat-surat lengkap. Iya si apik. Podho abangi karo ngono aku. Iki aja gumunan kayak gue Pak lah. Mesti di karung tahun numpang motor kayak kan? Ngece mulu. Aku kira rong tahun yang Sepang ya. Rong tahun yang Sepang ngapa balapan? Ora sih Mas. Ning kono masang ban karo ngetap oli. Rong tahun memang Mas. Masang ban tok. Nggih Pak. Tukeran motor baik beri Pak. Maksudnya? Tukeran motor. Nyong nyelang motor Rika, Rika atik motorku. Heh. Beri bae. Tenan nih Mas. Tenanan Pak ya. Mantep iki banget, Bok, mulus ya. Oh. Aku nganggo iki? Iya, Pak. Jenengan gelem nganggo iki? Gelem banget. Gelem apa ora, Pak? Iya, pelanggar iki. Iki wis tanggo nyalip bis ya, Mas. Wis pirang-pirang disalip lah. Iki sing nyalip rondo iki. Wis ora apa-apa, arep nyalip rondo maning ora apa-apa, sing penting gelem apa ora tukang motor ge. Ayo gelem banget lah. Ya wis, ndi ana kuncine? Kae, kae nang kono. Oh, ya wis. Iki kunci motore, Pak. Iki tenan, Mas. Tenanan, wis ge, Pak. Mantep, Bok. Seneng banget iki bune iki. Ndonga sik Mas nek aku iki Mas. Loh. Selamat mencoba motor. Bagus.
Wahai, montore, iki sing biasanya ditumpaki Valentino Schumacher. Alah, joki nungging, kuwi nek bojoku numpak ning kene merusut ning ngarep nempel. Aduh. Iki perlu upgrade helm iki kayaknya kurang gue gimana iki? Ganti iki. Geger netizen iki. Aduh ya Allah ngimpi apa aku? Kok angel? Sepione apa ya? Aduh. Kayak bensin iki. Lah, rak tenan. Ayo mai ya. Lek ki mobil. Permisi, Mbak. Halo. Iya, Mas. Mau njaluk tulung ora, Mbak? Hah? Apa ora lara, Mas? Njaluk tulung, Mbak. Udu njaluk pentung. Oh, ujarku njaluk pentung. Ana apa, Mas? Arep nyelang HP-mu, Mbak. Arep akan cane kota kunteng. Wis muter-muter ngulat kontor ora nemu-nemu, Mbak. Oh, kota nenteng. Iya. Ora usah bingung-bingung. Download bae aplikasi Langit Pay. Ya wis ngerti, Mbak. Nyoba download. Lah terus, napa nyile HP-ku? Hehehe, jane arep amung nomorku, Mbak, men do nomormu. Oh, modus. Duk, Kang Basuki rumah ngene, Pak? Kang Basuki, nggih utuh, Pak. Bapak goletine Basuki utuh barongan. Oh, Kang Basuki, tetangga sebelah apa, Pak? Iya, kayak anake lurah wong janjian gar mengene malah urung ngene-ngene. Oh, lah kayak wonge. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kepriwe, Mas? Dening awan temen. Waduh, Pak, kula nyuwun pangapunten. Aku nembe diapusi wong. Hah? Diapusi? Siapa sih wani ngapusin jenengan? Ah, mbuh kae rupane koyo. Eh, Mas. Sampean to sing ngapusi aku mau. Kowe sing ngapusi aku mau kan? Eh, kowe arep tak borgol apa arep dienggo dhewe borgol ya? Eh, kowe pembohong, wani-wanine dolan nang omahku. Ampun, Pak. Wih, ya, matur nuwun, go penonton Cingire, wis nonton film Cingire. Aja kalian lur, download ya aplikasi wong dhewek ya. Langit Pay, download bae nang Play Store ya, nek ora link ada di deskripsi. Ya, link ada di deskripsi. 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 Ya, gue. Ya, pokoknya download ya, Bro. Ya, ya, link ada di deskripsi.
Namak sih. Ini jadi bingung toh. Ah. Napa sih? Jandra. Cero. Kok enggak mau nasi, Dos? Ya. Loh. Ayo ujar kok mumpung seragam kan keton gagah, Bro. Keton gagah kepriwe ditampak kerja be urung keton gagah. Wah, bagus lah. Hai, oh. Keritu. Aduh, dia kan ngomong ya, Wok. Karinyo kan. Loh. Ya ujar kok wong seragam ya mong alah lalai ning lah. Eh. Loh. Cet. Yo. Dekat. Loh. Ya ujar kok mumpung seragam kan keton gagah, Bro. Keton gagah, jadi ini kerjanya dapat ketampak ketampak beurung keton gagah ini kan ya bete? Iya kan ya bunyi sorry kowe mulah nyong beli bela bro mana boy asu toh kentengan bensin mana nge kepriwe motor api-api kok bisa kentengan bensin ya nuntunnya abut ya mending ya motor elek yo lo mantap ge. Tapi aja gumunan kayak gue Pak Polisi dah. Di karung tanung gam motor kayak gue kan Pak. Aku ge. Gantung banget ya Pak. Tanda seru ya. Halo Mbak. Apa ini? Wah, kok jenengan ngomong di sini? Duh. Eh. Gue kan sih ngusia, ya aduh belibet sorry. Belibet. Yo N. Dra. Wis kono bae kene tengah. Sing adak ning. Jero. Lho. Aja ngomong sit, mlaku sit terus nembang ngomong Jero lho. Ya, Bro. Yo ora kae bae men kok ngono ngebut. Jera, mlaku sit ya. Aku kae iki kowe ngomong. Jera lho.